wonge. Lah iki lho. Lah iki. Lah iki. Sing ngomong jirine percil mas apa? Woi. Jalang lurus apa iki? Iki lho. Kuwi lho semuni. Hah? Iki lho. Ngawur rek. Aja ngedon-ngedon iki wong iki. Lah nyapa? Lah piye? Dari percil versi lemu lah yo. Boten napa. Versi lemu karo versi bangir. Peloke nanem kemawon gandeng nika jatipun surat ya Mas nggih. Ah nggih. Nggih. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikmal maula wa nikman nasir. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang ngetulung marang aku. Ora ana daya linangkung kajaba Gusti Allah kanggo Sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku limang wektu, mung limang wektu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Lo malah dirijen. Oke. Gusti Allah sesembahanku lintang limang waktu kanggo mrasta mungkar lan nafsu. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikmal Lawan nikman nasir, wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang ngetulung marang aku. Ora ana daya linangkung kajaba Gusti Allah kanggo aku. Aja nganti kliru, Gusti Allah sesembahanku pinter lan mung limang wektu kanggo mrasa mungkar lan nafsu. sedulurku aja nganti kliru, mung Gusti Allah sesembahanku
rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mrasta lungkrah lan nafsu. Assalamualaikum Mak Canggih. Waalaikumsalam. Bu Limbo. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin matur sembah nuwun wedal ingkang sampun dipun paringaken teng kula. Inggih. Kula niki wau kumpul kalian kadang-kadang rencang-rencang saking musisi panggul. Oh. Utamanipun nggih saking kadang-kadang SSP wonten ngrika wonten Mas Thohir, Mas Kus sandanipun kalian nika saking kadang-kadang son panggul ugi sedaya mlempak wonten ngajengipun Pandhawa campur sari. Matur nuwun sedulur. Alhamdulillah terus pisan niku nomor kaliye niku wau kula mboten sengaja rawuh mriki. Ais, ya iki lho sing tak enteni. Nggih. Wis ta pokoke MC dagelan niku perkara ra duwe dhuwit pikir mburi sing penting sombong sik. Wah, Karo ita itu. Karo ita itu ki mang yo ora alhamdulillah Mas nyun sewu Mak Jangik yo limbuk. Nggih. Ki mang ketepatan kula kan tumbas lemah ning Gredon kono kuwi to. wow, Edan. edanane Sing sisih endi? asli ya kuwi. Sing Alhamdulillah lehku apa jeneng iki lumpuk-lumpuk genku adol cangkem jenenge MC nganti iso tuku lemah. tuku lemah Mas. Pirang hektar, pirang meter. Ora hektaran. Lah kok Kelase lek aku ora hektaran. Piye? Pedhot lek hektaran. kok sak bau. Sak bau. Nyon sewu priyantun ngriki mboten pamer Gredon sing sebelah ngrika lurus ngrika Ha-ha. niku kula tumbas punan dawane sepanjange sekitar 3 kilo. Edan. Lho. Sing karo nggone. Ngapunten nggih, Bu mboten pamer kula nggih. Dawane Dawane tok kuwi, dawane telung kilo. 3 kilo. Kuwi panjangnya lho. Edan. Lebare Lebare. lebare. Lek lebare 3 senti. Loh, sik to. Dadi Iya. sing tak tuku sawah kene jelirit ngono. Wong misak rit yo ngalah 3 sen. Berarti Ya, berarti wing sak Dikandani nek jelirit iki. kadung leh ngrungokne bendomu isik ora? Dikandani nggih wujud berkah kunjuk dumateng kanca-kanca wira pengrawit sedaya kemawon ya kok panggah sambatan. Iya. Ngono ki rasa karo ngeplek-ngeplek pupu lho. Biasa. Sik to, sampean rene mang jerene kok nangis nyapa. Lah ya nyapa Kok nangis. sedih dulurmu mang nyapa? Kok sedih nyapa? Dulurmu gini ya. Ora Mas, ora gene-gene. Serasa ngajak sepelan ra nek duwite kok dak. Kok lucu-lucu, ora lucu-lucu wite. Nggih, terus sembah nuwun sedaya kemawon Pak, mugi-mugi saya ngrembaka nggih Mas nggih. Amin. Sembah nuwun terima kasih. Ki aku arep ngomong apa ya angel paling engko 1 2 3 ki nyangoni iki wis beres engko wis tenang kemawon nggih. Aku piye aku? Pikiran dhewe kowe njaluk aku ora malah kualat. Anu Om, dalem sajane mang lek nek dagelan gelem dijak sepelan ya. Heeh. Yang mamae mah dicepaki transfer. Oh. Yo. Oke, wis ngajak piye? Wis kowe anu sing umpan aku nyemes yo. Ora Om, ora. Ora sida. Ora sida kok. Kandhane. Mang bojoku ya klesik-klesik karo Mbak Yuni. Sik. Piye? Halo, Mas. Piye? Siko nek apa brimo? Sik, piye? Apa dana? Ya lek icilik duwe lho kabeh duwe. Icilik. Kae lho sing jenenge Nur Salim, burine Salim barang. Untung ora nek Mbak Yudi malah kepruk indasku lah. Nggih, serapopo luar biasa malam hari ini sindene sing waras-waras ya, Nduk. Aku mang kepeh mang ngelokne wong edan jan bocah-cah loro iki bapak-bapak nggih mas-mas ku kalih niki jan ora umum. Sampeyan ngerti ciri-cirine wong edan? ora ngerti. Ora ngerti. Kok jirene MC edan kon munggah ae. Ciri-ciri wong edan ora ngerti? Ora ngerti. Nyun sewu, Bu. Tanda-tanda orang gila itu kalau ngomong dijawab dewi. Tapi tanda-tandanya wong edan niku. Nah, sik to, Pak. Kowe kok iso ngelokne aku edan iki lho dalange iki lho. Sik ciri-cirine wong edan kuwi lek ngomong disauri dhewe. Nyun sewu dalang kalih niki wau anggenipun anu rawuh mriki wau saking jam pinten? Kula Wit sonten kula. Sonten. Wis sonten nggih. Iya, aku sonten. perasaanku ndak penak kok. Ndak penak iki. Lah iya to. Wit sonten mau ya. Awit sonten Mas. Iya, awit sonten. Nggih, lek singgir kene mau lek mau takon-takon antara ratu mah yo kok sauri dhewe Mas Brian. Heeh. Lah kono barang kemang lek seumpama nenek dak yo disauri dhewe. Tak sauri dhewe. Nyun sewu Pak, bijing-bijing pun ditanggap nggih.
Yo suwe-suwe nek dagelan tak bacok ndase. Ayo. Aja Mas Brian niki kok nggih. Terus sembah nuwun kula tak mundhut setunggal kemawon. Aja siji. Ampun Apa? setunggal. Saya tak genahke. Piye? Mundut piye niki? Mundut. Ya maksudnya tak jak nyanyi lho Mas. Lho wong aku ra rumangsa transfer kok Lah iya kok mundut. Kaya Tenang ae tak cukupane. sasi sura kaya duwe duit nek model. Sura nggih nggih. Sura. Lek ngeten iki sinden nggih. Sinden. Ning lek sura kuwi sanes sinden Mas. Napa? Iki gede lho iki, ilmu lho iki. Ah, Sampeyan pripun? sampeyan catet. Ah. Sampeyan catet. Iya. Iki nyuwun sewu, lek jenenge ngene iki lek sinden, lek sura niku jenenge waranggono. Waranggono. Warang kuwi rangka, Heeh. gono kuwi nggon. Nggon. Oh. Dadi lek jenengan badhe ngesah pusaka Pak ning kene iki lho nggone. Alah. Ki mengke Sewu. Bapak-bapake tepuk tangan bareng ibu-ibuke. nyongot kabeh. Apa? Nun sewu Bu. Niki wonten dagelan mriki niki nek umpami rujak bareng ngoten pripun? Lah ora wong daerah mriki niki sae-sae kok Bu nggih. Sae napa wawon? Sae. Nun sewu Bapak Ibu pelawak niki sae napa wawon? Duh pelawak. Sae napa wawon? Pak Ijlik sae napa wawon? Pun nggo. Yo, la ilaha illallah. La Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. ilaha Sampun kapundhut wonten dalem Gusti kamrebing dumadi dalang loro. Lah bakal yo mati kok. Wis to tenang wae. Wong urip bakale mati. Wong urip ninggalne, Amal. wong urip bakale Mati. nek sampean eruh kapan sampean ninggal, gitu? Ya. Sampean apa sing kok lakoni? Yo. Nek wis sampean eruh dalane mati, sok sampean apa sing kok lakoni? Yo beramal becik aku salat ning musala. Gaya apa lho? Hei, Yo musala paling kene- ora kelakuane apik. Gaya apa? musala kene iki loro, kadang aku lek luhur meneng mburi, lek ngasar ning lor. Ora perlu. Wah, dalane mati iki kudu beramal baik. Lah yo lek ora tak beramal baik praya dosa. Beramal Ora baik. perlu. Tak bandem kowe. Lek kowe pengen urip terus marino eruh dalane pati, yo menggok golek dalan liya. Sik tak urus kowe tak urus. Sik to. Sik. Kurang cerdas, Bu, kurang cerdas. Tak urus. Contone. Hei, Arep ket buri kono mang. ya. Ya. Sret rene, Ah. pedan, tes. Ya. Dalan iki mati to. Ora kena dilewati yo. Yo balik, nyapa dadak salat, dadak adan. Non Dalang sewu. loro kok ngono. Aduh. Pak. Ilmune pedhot musuh Sik, kula. Mbah Nurmudin mang sik ning kene ora ya? Ayo. Betul. Mbok, Pak Gatot betul, Pak Gatot lho. Lah ya. Ngawur bolokku akeh, Bro, kene, Pak Bro. Gatot, kula titip benjing lek liwat krian mang terus kemawon, Pak. Terus ora, lek roh dalane mati kan balik. Jaremu dalan Lah. amal. Lah oh nyapa mah dalan mati. Lah ngene kan dalan mati buntu. Lah balik yang apa dadak adan dadak Allahumma sholli ala Muhammad. Ya ora mlaku-mlaku pagah mati dalane. Aku golekno sasan lading tak bele suwi kaya ngene iki. Iki mau bayaran ngono. Lucu lho iki, Bu. Mang jane iki. Ayo dong ora sampean iki ta. Monggo kene dulu Ipo wis aku pokoke lek dulu Ipo mbah aku. Ki mau bojomu melu to? Alhamdulillah bojomu sikile cek dawa sisih. Nduk kene yo tak kene Ya ya. Allah. Terus mbah nuwun menika sedaya kemawon Bapak Ibu, kene ku wau mboten sengaja medal ngriki ngecek lemah kok lho Mas. Ya lemah sing dawane 3 Limang kilo. senti. Ah, Lebar 3 cm. iya arep tak bangun omah tingkat 5. Omah semut. Ora, lho sampean ora tau nang omah kowe. Ora. Ora. Lho, dalem kaisilikan ning sampang ngono. Apa? Iya. Dalem kaisilikan. Kaicilikan. Masuk, Bro. 1 2 3 4. Tapi aku ngerti kok dalan ning Mahmud jenenge apa? Apa? Dalan Kiai Haji Nur Salim. Betul. Nah, nduk Ibu. Nur kuwi cahya. Salim ki bujat. Heeh. Timbang- cahya sing bejat. Timbang Brian, Bri kuwi cutik, yang iki telek. Berarti sing apik jeneng. Telek dublakne lambene sampean kok. Wah, udur karo aku mangga kalah. Iya, wis to. Ora bayaran. Manut. Gayenge kaya ngene. Iya. Nggih, terus mbahmu. Nduk, ayo. Nggih, Ipo. Dalam Mas Ijli. Nggih, sakrene nok. Oke. Kuwi sakrene. Ora lho biyen jenenge Ijlik iki piye lho jenenge? Wis, Suwaru. Lah yo. Manut. Sing Kok penting ale jujur ngono lho. sing penting sugih. Wih, ra umum. Sugih apa? Berkat Ijlik sugih. Kula pengen sugih. Pripun? Seneng Ijlik.
Piye kuwi? Seneng aku maksudnya Oh, gitu. Mas Nur Salim. Jadi bapak iki mah kicir gitu. Grondol kabeh. Jadi sampean mangket ngendi to Mas kok? Alhamdulillah dibawa kene? niki wau siang ngapunten Bapak bebilih kula wau rada kasep ya Mas. Nggih. Abargi nggih arep dikaya ngapa nok. Nggih. Mergone lagek tas sore jam 4 mau aku landing pesawat ning Wah, Surabaya bandara. Oh iya, dari Nggih, mana? Kalau wingi menika katimbalan dening panjenenganipun Bapak Joko Widodo. Wong Wah, ayu. iya. Kok nyapo kuwi? Solo. Dari Solo nggih. Solo. Solo. Dari sana terus iki mang alhamdulillah lagi teko kene. Kok kondang ya Mas Duh, sampean? jabang bayi apa lu pengendang entek usahaku. Pantesan sama Man Tijak apa jarene mau? Apa? Ora gelem ya. Heeh, Tijak dagel ning kene ora gelem mergo ora Udah. enek ngene ne to. Eh? Ora enek ngene ne. Ngene ta? Ora, ngene. Wah, jan masyaallah. Tanya saja ke Mas Ainun. Mas, kowe lek ndelok sindenmu ayu saka apa? Loro iki lho ya. Ya rupa. Oh iya nek aku Apa? melihat cantik itu dari inner beauty, dari Alah, hati. alah melayak bojomu ngene plakune. Ayo piye? Jarene sing ngono ki bojomu. Mergone salah ndelok wong ayu. Lah, lah, piye? Pinter tapi kok yo anu to. Lah lek ra saka ati piye? Lah saka ati saka praupan to. Heeh. Delok wong ayu ki saka bokong. Kok iso? Oh iso piye? Wah, dalang loro ki angel Pak Duran. Ngene, cekel cek lek delok wong ayu saka bokong, lek saka bokong, lek yo ngene. Aja Iki- ninggal lho, aja Sik to ninggal. ora. Iki wis Bukan soleh murim. kah iki lho? Ya to, lek delok jarine sampean lek delok wong ayu saka rupa. Rupa. Lek rupa ti delok wong ayu, ayune saka rupa, lek rupa dibalik apa no? Iki lho, apa rek gadok sanggul. Lah saiki lek omong aku, lek delok wong ayu saka bokong, lek bokong dibalik apa no? Ya. Paping tok. Penak diomong ayu saka bokong, layak bojomu niki to, Jo. Yo Turu bojoku. Alhamdulillah wis. Anu, iki mang- Muga kena engko bengi dikelakne ya. Sembah nuwun. Oke, pripun Monggo. Mas Isri? kowe Monggo. diemen. Lek kancane susah mesti diemen kowe iki. Ora apa-apa nyampamu yo kan dulur kabeh to loro iki. Mbak, sampean karo bojomu loro iki kelakuane lek ning jaba. Bosok aja. Ngono ki ora Aja apa-apa. ngono. Iki omahku kene ngarepan iki lho. Eruh Mas Brian mriki daleme to. Mas Ainun nggih kadang-kadang nunut ning kene to. Iya. Alah mbok, dikai bahan arek. Gah aku setelan apa. Nok, yo iki digathukne nyun sewu Pak nggih derek sawetawis. Nggih. Ora sambut cekeli cilik wae. Kowe tak kandhani to, Nduk. Dalang iki lho. Penak dadi aku ngene iki lho. Ora bayaran ora apa-apa ning nyekeli wong ayu. Iya. Ngadep wong ayu. Jajal loro kae. Ngadep kok barang mati diadep debok. Ya ora apa-apa Ya bengi iki menang sampean ing titen ana leno pangindamu. Ora apa-apa ya Om. Ya ora apa-apa Ben. Iya. Membiak mayun himan. Berkete. Yolek yote. Ora bayaran jantungan aku malian. Lah lek ora ki. Suwa le ngene rene to. Wi blangkone sapa sing gawe? Tukang kendang orang ini. Suwarane. Ya. Hop, ora bayaran rasa. Gending Tiwas lek ku marah. belam biangan. Ayo teh. Hei. Pas. Iya. Anu Ora mek kader apa jenenge pangkur jemgleng iki yae sing Banyuwangi nek dijenglengne lho. Om. Nyeram yai. Hop. 2 kali. Iya. Rasane piye ngono iki? Oh, enak, Bos. Ora percaya. Nih tak genteni dalang jajal rene. Enggak. Nuswan torom banyu wangi. Yo. Yolek yote. Hap, jaluk jegleng ming pira dalang iki? 5. Ming 5. Hitung. Siji. Selene to? Sekejap aku. Ngene. Aku ki wis solehah lho, Mas. Iya ya, ora nyekel. Soleh Prono. Mah, Endang ta sing penak ora rangku ngentut enak. ora gitu Bar tak ndang kok. jegleng. Sarene to ora. Mah aku wedi. Jabang bayi
Aku wis ora doyan Sampe wedok. iki kadang ngono kae lho, Mas. Aku wis ora doyan wedok. Iya. Weh, Kowe meh apisan medeni. ae kowe. Lah ya tunggale sing mangan Sembrono, lho. kowe. Liyane bojoku. Weh, Ping 5. Hi, Pak. Iri hae ora usah mumbul-mumbul. Sesuk bengi sing mumbul-mumbul. Oke. Karo iki Oke. jelas enek. yo ning kene nggih Wis to, pemanasan. ditenono. Iya iya iya. Iya wis to. Kulon kono ngetan segara lor lan kidul lala sangker iso sayang nduk kang kaliwiyat liwiyat belambangan teng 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 teng. Apa teng-teng-teng nggih? Kok iso teng-teng-teng. Tukang keyboard loro-lorone kok kegeden das tok. Ora bayaran no tang. Jatokno Thohir oleh HP. Weh, Thohir ini to? Wah, kae. Si, si, si. Areta. Areta. Hmm. Anu sing tukang gitar sapa jenenge? Mas Kus. Oh, sing gene apa ki jenenge? Sing gene WD lah. Ora kena nge seduluran kae kan. Nanan to. Aku karo Kus ki gething lho. Piye? Lah, Kus ki tak kandhani ya, Mas Kus gitar to. Heeh. Jerene ki wekku wekmu clik. Lek nyambut gawe ning panggung ya awakmu tak tutupi, aku tak tutupi. Teko saiki Gus nyuwun sewu pedhot pas sedulure apik dhewe. Sebabe Saiki ngene, biyen-biyen ki aku ora duwe kathok nggih kathoke Gus. Aku ora duwe jaket nggih jakete Gus. Lah iki tak pedhot pas seduluranku. sebabe Lah bojoku lagi tas meteng to, Ah. lagi tas lahiran to, Ah. urung kena digawe to. Ya. Nyilih bojone Gus ora dikeki. Lah konsepe piye kok iso ngono? Jereke wekku wek kono. Thohir barang ku yo ngono aja. Rusak, Ora rusak. dikeki. aku ra Aja takon susah seneng ya di sangga tanah endah. Print audio Prince. Gumelaring Taman Sari Nuswantara belambangan yo belambangan gumelaring Taman Sari belambangan gumelaring Taman Sari Nuswantara Yong ke loko doyong awak kula keloyong sekali lagi hey yong ke loko doyong awak kula keloyong ulian hey andung ya ramatua saben bulan saben taun yo cinare candra dewi ala emak kepilu padang mendem gadung bakalan buruk lur bulan ngandung ana padang ana mendem ala emak tangising wong lanang ketuwo sekali lagi yang maka toko doyong awak kula keloyong yang ke loko doyong awak kula keloyong gelang alit nopo gelang alit gerajakan siap monggo dados langsung gerajakan nyuwune Mas nggih gerajakan lha niku gerajakan Yo, gerajak. sepiro Apa to aku nggawa gamelan dhewe kok leh pisan leh dhewe ji aimu. dalange sarui dalange yo gerajakan monggo Ya. Sing saderenge gerajakan menika wonten salam Mas. nggih Salim. saking pundi Menika saking Mas Alul Ngares. weh
Mas Alul. Nggih, salam Nggih. Gus nek Mas Nuraini kalih request lagu Puspitonolo. Kalih Iclik Mas Iclik Kendalang. Ya Lah, Allah. mboten. Iki boloku sekolah iki ben Mas Alul iki. Ya, Ah, iya, nggih. saiki Mas dadi Alul. dalang. Wah, luar Nggih. biasa, luar Jos. biasa. Terus mbah nuwun. Ayo, monggo. Kadang-kadang. Hey! Yo. Tabuhane apa jenenge iki tipis kantil manut iki. Iki sekti lagi ya. Sekti lagi ya. Terus nuwun sekti lagi. Nyanti ya pusakaku senggol modot mang. Ya, monggo Bang Ayu. Kerajakan banyu. Raina wangi. Sepi. Awas. Tipis. Lanang wadon andegani. Awas. Yo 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 yo. Lunggah ning pasir Hop. samburan kerinduan ambek mangan selonjoran Nang Lali terus was. Elo lali. Elo. Lolo lelo lali was. Yo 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 yo. Tipis. ning pinggiran Ding dung dung ding dung dung ding dung. pesisir Awas, awas, awas kae. Teng tak. Hei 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 hei. Up. Bisik-bisik Sekti lagi. samayanan. Oh, no. Delok setil. Iki lho, dalang loro iki lho. Iya ya. Up. Sir-siran Yo. ambek gedang. Karo iki piye? Sekti lagi. Ora sekti. Gedeng asli Banyuwangi. Pas. Hei, sa sa sa. Awas. Kerajakan banyu. Sa. Rahina Golek nah, cutik. Sing tau sepi. Bilang. Lanang wadon. Polahe iki lho, polahe iki lho. Hei. Lo. Hus. Iya. Teng nong nong teng teng nong neng nong. Lunggah ning Hei. Aku iki pokoke. sembur-semburan Awas. kariduan. Ngangge ngono barang. Ambek mangan selonjoran.
iki. Pas. Mas Hir le lolelo ngono kabare lelelo awas lolelo saut Gandeng tangan ning Awas. pinggiran. Assalamualaikum. Pas. Hei. Ampun, Mbak. Ampun, Mbak. Sekti Mas Brian. Mas Alun. Bismillahirrahmanirrahim. Singkat. Hei, hei, hei. Hei, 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 hei. Sir-siran Astagfirullahaladzim. Nah, jajal nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Dan sakti gitu. Sakti no. Mas. Imran. Tung tung tung. Nah. Allahu Akbar. Banyuwangi. Terima kasih ya Mas Idri. Terus ban monggo pinarak dulu. Loh. Ya weh. Iya. Bar iki regane larang kuwi. Ah. Loh niki lho. Pira? Awas. Awas. Nenek. Nenek. Ayo ditabuh yo. Nenek lho Pak Sekti Pak jenengan tumbas niki Pak nggih. Nenek. Iya. Genten aku. Sik to. Nenek. Iki Sekti lagi. Nenek. Iya. Wis genten sampean Om Dudono Katiasamu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Iya. Lagi dayang ini dayang ing Iya, Kang Jal. Bau Reksa wonten. Oh. Mbono Agung. Yo. Manam Jupan. Asemi. Kayak. Kok jajal kae. Iso mak kuk. Wis ora Ade, iso. sampe De. Ora iso. Apa? Iki nom aku tuwek. Yo, roh. Tuwek kowe tau tiba ning WC ping 17 ta kowe? Stroke kowe. Ya nenek ya jajal iso kowe. Iki mesti mana der ngono. Iya wis jajal. Asli lek karo aku der. Iya jajal. Kancaku kabeh der iki. Oke. Ayo, jajal. Lho, mejen nih. Nih. Bocah ora iso. Nenek lho, rungokno iki lho kan lho. Lek sing nyekel kiai. Iya. Wabila. Wah, putar lawe. Wah. Hei. Dek. Cang, kok tak kei rokok saurung. Lek cara aku beli tak suweki raiku. Oh, rokok jare sih. sakti. Sekti apa? Iki lho. Wis Sakti. meneng-meneng. Sakti kelesek-kelesek ya. Suwang lho. Ayo. Pak Ribut, iki mang rokoke Ora sapa? lho. Sik. Kingkem Assalamualaikum salam. Oh, kurang oke. Ngapunten Pak Dik nggih. Bosok bayaran ora entek rokok. Nyo. Setan. Cak. Eleh. gombal. Mejen asli mejen. Gombal. Ya. Wis to kowe. Kurang ajar itu. Budi. Ora ki mengke rokoke sapa lho jare. Batu Maruro. Batu Mar ya wani Batu Mar. Curiga. Iya. Yes. Oke. Derek-derek sing kelangan rokok sinten? Siap rokokku. Nih rokoknya lah, Ijolono. Mati. 76. Surya. Nyo. Siap. Lah ijol cek. Makaten matur sembah nuwun. Oh nek ya. Nek ora. Nek. Kira oleh rokok nek aja sapa sing glek rokok. Nek. Iya. Ora kere.
nyotai joli. Iki lho. Wah, alhamdulillah. Dungokne muga-muga. Iya. Muga swarga, Lek. Nah, Nyobat dok kan lho. Nah, keprukne kabeh saja. Kurang ajar. Terus. Jan. Iya. Sik presanono. Yo, lah dijajal siji-siji. Yes. Nah, kuwi jenenge apa kuwi? Kuwi jenenge apa jenenge? Ayo apa jenenge? Lek mau ngarani kleru, rokokku tak jaluk, tak potong 150. Iki entul-entul iki ta Pak Jadi ya. Entul. Ora genep. Nah iya. Lek wani ngarani Siki lho apik. sik. Donat ora bolong tengah. Sampun makaten mawon saking kula. Oh. Nggih. Terus sembah nuwun gandeng masalah rokok, cek ijolan rokokku. Cem kowe. Jatahmu apa jatahmu, Mang? Odolin, weh. Jatah kok Mbon Agung iki asli, Mbon Agung iki. Oke wis, terusno karepmu. Monggo, sesuk le ya sing bayaran ya. Jonggo ngomong liya lho. Jonggo. Yos. Pinter aku timbang Iladen tenang ya. Sembah nuwun, Bapak Ibu mekaten mawon saking kula, nggih, biji-biji malih disambut malih. Yos dikek tepuk tangan. Matur nuwun. Mak, piye? Iki wektune wis saya ngangsek. Iya. Lek lagi seneng ngene iki rumangsaku ora kaya